jurusanmu apa toh? Seni tari. Wah, dobel nih. Takira lek sinden. Anu krawitan. Sanes. Tari. Tari, Pak. Oh, layak narine iso apik. Ayo. Nari rabi iso apik. Jadi karo iki anak wedok saka daerah Ngapak saka anu. Ngerti kuwi jenenge? Sapa jenengmu? Mundra Chandra. Dra. Sapa jenengmu Chandra? Lah ya Chandra toh? Nggih. Heeh. Asli saka ngendi? Cilacap. Oh, Cilacap. Banyumas. Banyumas? Nggih. Ngateko siki? Ngateko, Dra? Kita spesialnya mergo baru 2 malam ini kamu gabung dengan Bujolaras Indonesia. Tak spesial nih. Nggih. Aduh. Pengumuman menika tasih prawan, Pak Bu. Tasih dereng dipangan codot. Nggih. Nggih, belum kawin KTP-ne. Nggih. Lah mbok nggih lho, Pak. Iya. KTP kula. Weh, karaku nek nang panggung ngene iki ora basa ora apa-apa gen ketok aslimu. Yes. Nek nang isor kowe basa karo aku mlitis. Nuwun sewu, Pak. Lek nang panggung ngene iki wis bebas. Tak bebaske, ora basa karo aku, ora masalah. Iya toh? Iya, iya. Heeh, lah. Asli saka ngendi Banyumas? Sekang Banyumas, Cilacap. Cilacap ya? Cilacap. Cilacap Banyumas iki bahasane padha ya? Iya pada bae ngapake kowe? Apa maning nyong kan pinggir pipir Jawa Barat? Oh, pinggir Jawa Barat? Heeh, dadi nyong mlebune perbatasan, Pak. Oh, perbatasan. Perbatasan Jawa Barat atau Jawa Tengah ya? Iya, bener. Oh, dadi pas belane kuwi ya? Pas belane pas tengah-tengah. Oh, iya. Lah rono kal berarene ya? Menganah, perek, menganah ya perek kayak gue. Oh, jelas. Layak kok. Tapi enak maringene aduh banget sih. Lerene aduh? Aduh. Oh. Datak nyepur di sit 5 jam, 6 jam nembe tekan Solo. Maringene maning 2 jam maning kayak gue. Wah. Wow, numpak sepur ya? Numpak sepur, iya. Ya, sip. Biasa. Soalnya main cepet sih naik bis ya, suwe maning pitung jam pak. Bis ki pitung jam? Biasa bae. Kaget lu. Ki pak, cok aja gini. Lu kok iso lu, sepur karo bis kok cepet sepur? Ya cepet sepur orang anu. Sepur orang anak lampu merah ya, angger bis kan anak lampu abang kuning hijau urung naik macet. Nah, sepur kan duwe dalan dewek, angger bis kan dalannya barengan. Oh, ya, tadi ya. Naik rambu-rambu nih? Naik abang? Nek abang mandek berhenti. Oh, nek kuning? Udah lah orang pinter yuk, mengerti. Nek kuning itu hati-hati. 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 Siap-siap. Hati-hati siap-siap arep jalan apa hati-hati arep abang nek gue. Iya. Nek hijau? Nek itu jalan nah, terus okay, gitu. Berarti taat rambu-rambu lalu lintas ya? Taat lah, si me orang nembak, orang kayak limbuk kayak nembak mesti. Oh si me nembak. iya. Orang nembak ngarinya. Orang nembak ya? Cara kono ki nek ngarani anu kate sapa? Nangane ya gandul. Gandul. Heeh. Nongko? Ya nangkak. Oh, nek kates-kates nongko tok. Gandul-gandul nangkak. Tok. Nah, iya. Bapake kok jan. Bapake guyu-guyu kok. Apa jan sing gandul-gandul? Lah kuwi paling desa mau wacara negara mau tata. Nggih Pak bener. Nek teng mriki serbane oh kabeh. Oh kabeh. Nek nang gene nyung ya a, wong ana orang apa ora kepenak sih. Iya iya. Dadi ngrenakane ya a. Contone ning kene o ning kono a wae. Nek nang kene sego. Sego. Nangane sego. Sega. Segane enak iki. Iya iya. Terus cendelo ning kene. Nek ning kene cendelo ning kana jendela. Oh. Pokoknya ala tibane lah. Nek neng nggonmu kono mata berarti ning kene moto. Moto. Moto ana mata. Mata. Nek neng nggonmu kuwi kontal ning kene. Pak, kula wedi kok, Pak. Lah iya. Saya aku am jaluk ciri kasih saka Banyumasan. Nggih. Di bawah nih sih, aku sak tarine yo. Ya. Dra, ya dra. Nah, bawah nih Banyumasan nggih. Banyumasan lo, alat dan hari ya. Sing gue. Liane ora apa-apa. Apa orang blenger gue baik. Liane enek toh. Ya enak. Aku Banyumasan nih ngerti nih orang kuwi toh. Ya maksudnya, oh. Maksudnya mbok blenger gue bayang gerenang Solo. Raden Arya. Wih, pembok jelek. Liane ano? Ya nak.
merica kecut ngono ya no? Ya gue ya bisa. Apa nek cara bocah cilik e sing gemieni nyong tekin cilik ya gue ya bisa. Gue menceritakan tentang napa iki? Aku sebagai anak kecil le kuwi. Oh, iya. Bekti maring wong tua iku. Betul betul. Dadi tembange ngemupi tutur ya? Yes, betul. Wow. Ora denger ya bae bosen. Oh iya. Ya ya ya. Ya lah sakarepe nyong lah ya. Oke, sakaremu. Sak jemplake cangkemmu. Ya. Lek nggonmu carane ngarani wong bayi apa? Dalem? Wong bayi apa carane nggonmu? Wong bayi. Wong bayi. Ya kae bobrol. Dobol. Dobol ya. Nek wong udut? Ya obong-obong congor. Oh, obong-obong congor. Niki mboten saru lho, Pak. Heeh. Nggih, bapak kan pun obong-obong congor. Mbung. Sip. Ya sik kowe nembang kok tak obong-obong congor sik. Ya ngono. Dimas Arwas keselumut. Kemieni nyang teki suarane kemien nyong ngasih cilik ya. Oh, rong tukul nek si cilik titres nani biyung ramang wis kena karo sing ngomong dalem Pak Lurah Sugiyarto porong durung gula ono sing di kudune sing ndak ditanggapi ngerti sing di omah. Mula sing mbayari termasuk masyarakat kene. Pak Lurah gagae. Endi ya Pak Lurah ya? Pak Lurah kula Candra Pak saking Cilacap. Nggih. Nang kana, ih bapake ngerti ngapa kok balaku mesti. Dipun gendong kewar kewe. Apa nu sing kewer-kewer? Ya wong arane wong gendong bayi ya mesti kewer-kewer maring ana, maring ngene, maring ana, maring ngene ki kuwe. Oh iya. Gendong bayi kewer-kewer. Gendong bayi kewer-kewer. Sing kewer-kewer ora bayi tok. Jarik ya iso kewer-kewer. Oh iya, wiron ne, wiron iso ana ngene. Iya. Lan liyo-liyane. Ya gue mau termasuk ke kates barang. Oh iya. Apa kayak kayak sepur musim mau tembak gitu. Ya ora apa-apa ngana liwat disit. Dina bengi nyong di kudang diling-ling lan di sawang inyong nang wis rampung. Nah, rampung. Alhamdulillah. Wis kados. Niki kari kon ngapa? Mbah Limbuk. Ya, sing joget awakmu sing nembang Waranggono. Ya, siap. Sing joget cara Banyumasan ya. Mumpung sing ngendang, sing ngendang cara anu saka Banyumas juga. Nah. Ya. Eling-eling Banyumasan. Ya, dadi. Ya, nganggo sampur. Nah. Nggih, Pak. Nah, iya. Yo, ya. Nyong seneng sing cendhek, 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 cendhek. Ampe mure. Ya. Ya, siap ya. Kaya mambengi ya mambengi ban delok lenggeran. Lenggeran mambengi ya. Iki termasuk lengger ya? Lengger. Lengger, lengger. Oke. Okay. Nah, ya. Wah. Lengger gele-gele gawe geger ya. Ya, Cok. Diaturke disugatakne dumateng para rawuh ingkang mapan wonten ing Desa Gebangan. Ya, heeh. Ki. Saka Cilacap. Ya. Monggo. Dados. Oh,
wakul kayu cepane wadah panganan remang. Kanca-kanca duwe jelas tepuk tangan buat Nduk Chandra dari Tirasta. Asline kuliah ning IC iki semester piro to, Ndra? Semester 8. Lho, ya lulus no? Nggih, sebentar lagi. Sebentar lagi lulus. Nggih, Bang Ipul, lulusin dong. Oh, lho, kok iso ning Ipul iki urusane apa? Urusane niku masalah pernotasian. Widih. Oh, notasi. Oh, yes. Oh, iya. Ndang lulus no, Mut? Ojo disuwe-suwe. Waduh. Lho, jurusanmu apa toh? Seni tari. Wah, dobel nih. Tak kira lek sinden. Anu krawitan. Sanes. Tari. Tari, Pak. Oh, layak narine iso apik. Ayo. Nari rabi iso apik. Tau diulang tari gagah ora, Ndra? Nggih, pernah no. Kipran ngono iki klono topeng? Yes. Jajal aku njaluk kipran, kipranmu. Alah. Engko suwe. Lah suwe kandemben lah. Gayamu. Nanti jeriknya sobek, Pak. Ora ora. Anu apa kiperan anu blendrong anu. Aku seneng jogetan gak nyajal. CDL saki peranel. Di wong kene gendo percaya nek kuwi-kuwi asli jebolan utawa kuliah ana ing ISIN Surakarta jurusan tari. Oh. Nah, aja. Kiperan kae. Kudu iso. Malu. Begagah lho pokoke. Begagah. Ayo Mas, Mas sing begagah. Blum tak tutuk. Untung wajib sih. Ayo, Dra, aku pengen ngerti lek mau begagah ya. Iya. Ya. Nah, perlu di nah ngono. Nah, gen ketok. Sinden multi talenta ora. Copot dulu. Oh, copot dulu. Nah.
dicopot sak jari sisan ya ora apa-apa lho. Bapak-bapak terus nyawer Pak Rugi. Tak. Ya siap. Ya biasa tak pengen. Iya. Biasane nek sinden ki iso ngendang iso anu. Wis kuwi wis lumrah. Lah iki sinden ning iso joget gagahan. Oh. Bar joget gagahan kok gak digagahi. Waduh. Wah, keparat wis kok. Nah, coba ayo. Pelok Mas Lindro. Oh, Lindro ya. Yo. Saya sing ngendang kuwi dosene. Kuwi mesti saya templek tenan. Yo. Ayu kon gagah-gagah ya Pak, ya Allah. Dandan mek 3 jam ngene iki dadi udar man. Ora apa-apa, wis arep meh rampunge kok. Ora masalah. Dadi masyarakat ngene iki men mudeng, men ngerti tenan nek sampean iki asli jurusan tari yang bisa diandalkan.